Ya. Kalau ini ya guys, jalan-jalan bakalan apa? Jalan-jalan beli kok, beli roti. Bakalan di Nendia. Nendia. Kotani. Mari. Selamat tadi. Oke. Kau boleh iya apa? Aku saja kita. Aduh, kok nampai lho, dingklik nih, dingklik guys. Kok pemirsa aku? Eh, siap. Oke, silba paduh itu jaket, kaosnya pendek. Kalau nana, orang kaos kakean pemirsa, gak di kaos kakei pemirsa. Eh, duwe nih lemari, saya tak cepuknya pemirsa, aku lali guys. Nantean kayak munyum kejaketan. Wes, kita lanjut nanti di perjalanan. Oke. Wes. Oke, guys. Ki kan kaki es temu. Lali ya. Enggak tahu. Sepatu nani yo lali nek. Ini kaos kaki. Kena dodok pemirsa. Di dada. Bisa. Nek ngene ku gak panas. Duh. Sekilir, gak mau buang. Wes gue lambi dewe jaketan. Baik, aku buka sentuk. Aku. Tapi ya kaos sentuk kaya. Wes kadung. Nih tak coplok, nih kaos sentuk. Nya. Pengen kaos sentuk pemirsa deh. Salin nih. Sumuk. Sumuk. Solan salin terus ngeri. Oh, ayo cepuk kasih. Sudah sampai simpang 5. Itu ku apa? Spare part SMA Muhammadiyah. Spare part pengonyo, spare part lampu enake ning kene. Ngono lho guys. Pemirsa ya, oh nek awan antri nek akeh. Apa nyo? Kesel. Ngombe ka. Tak. Kok mulai sik yo? Ya Bu yo. Iya. Yo. Kok ora ayam. Kan mirane lu ngono kok. Kan ana. Mirane. Ini saatnya. Enak, ini toko material.
iki tak kok. Toko elektronik jenenge Arda Jaya. Engkene lho lengkap pokoke apa bae nek kok bisa. Arda Jaya. Tapi yo nek minggu prei, nek minggu kok nek prei. Enak apa iki? Wis ora lho libur pokoke nek minggu. Padahal minggu malah rame. Minggu malah rame. Mbah rareh aku. Lho iki lho pemirsa dalem. Iki montore pegawai. Montore wong pembeli ke montore pegawai ini nih kono sak monake yo. Tae. Sekolah nang ngarepe sekolahan nih. Man. Ndak ora. Salah we. Kalau besok rame pokoknya nih. Oke. Okay. Dulu iki pemirsa tukune iki lho guys yo. Jadi neng cepu ki ge enak rene terima tuku kita lho ngampe 5 se yo Mas. Iya, guyu monyo. Monyo. Sama ini. Ge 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 Mas lali guys. Ki kanggo jerone spare part guys. Ning kono ge enak iki. Enak. Tidak ada. Kitok tukune mi kitok loro kitok. Ya ngaroponan yo. Gelem ana. Hah? Ambok junjung dhewe kena. Pun Mas. Niku mawon. Wis suwe taun utawa. Iki ngene Pak e, awas. Guys. Taun. Awas oke. Mundur guys, guys. Pak e pindah sini. Ndang bayari. Bayari sik. Wis kecil. Kowe kulo gedhemu sik. Engko tak kei. Cuwe cuwe aku. Engko kingkong anu, odal-odal aku. Kowe sik kok tak ijo. Sayang. Sayang jadi pemirsa. Masih. Iya, oh iya Mas, bayari monggo iki. Ada-ada terima tuku apa ya? Tuku apa? Jalan-jalan. Tuku apa mak jenenge? Kuwi kok retak jenenge. Ora. Ora mano. R berarti arokan eh. Iya. Lah ya bener ya pemirsa. Enggak aku katok. Kecil-kecil tapi rapi iki. Kayane iki ra makan. Ra makan pemirsa. Iya cocok. Gimana? Iya cocok. Antara ini. Duh ya delok. Ya pae delok. Enggak tak ketokno ben. Ini tak 2 kali 30. 50 pas Mas. 50 Dik, silek isik. Lho, kuwasi karo dompet lha kok apa? Aja sing ki, sing ki ae. Oh ya padha iki. Sesek tak sebut. Halo, kita muter simpang 5 wis tekane guys. Apa ya? Apa? Urwo dadi. Menangane sapa iki, guys? Tawuran pemirsa. Rupet ya. Tawuran. Udah buka nih kene nggih. Ya sek iki ora ono lho. Oh pemirsa, tahu bengok simpang 5 pemirsa. Ae masjid e. Jam 12 sih kan kene. Mbak Septi, kerjanya di sini. Kita mampir. Fotokopi, Mbak. Antri. Eh? Eh, pemirsa, antri pemirsa. Wah. Bu Anip ya. Mana kayaknya pemirsa kayak itu dong. Pergawe ini nih ngarep komputer ini kok bunyiin polok. Mulane. Terus digopo gitu. Coba ganggu. Senani monyo aku, eh? Oh, nganggo surat ngene iki. Oh, blangkone entek pemirsa, begini. Nganggo ketikan.
kene jam 12. Oke? Okay? Apa nanti? Duduk-duduk. Lek tumbas es. Bang, ambil. Ora kedek, guys, cilekno to. Guys, guys, cilekno. Woi, wong. Nggih. Bocah iki dulu opo dene? Tuku es aku. Es opo? Es teh. Ibu nang arep. Ora enek. Ono. Ha, ya cah kudu omong kok percaya. Ha, ya lele. Apa? Marane sapa? Numpak bis. Numpak bis gue lho kono. Ngeyel tekok Vino ya, Vin? Iya. Awak dhewe numpak bis ya, Vin? Ben ra tilang polisi ya. Heeh. Ngene ndek SIM le, nganyek kowe. Tilangan. Ya dipur. Dipur wis anu, guys. Tak bene. Iki cah loro ki mesti perang. Cah loro ki mesti perang ya. Pamer. Wis lah dul kaose anyar ape sunat pamer. Siapa nak sunat leh? Gagne. Dang gagi nak perujian dang sunat. Bu iki tak buka yo. Engko sok aku rene yo. Kok nginep ae? Nginep ae. Kang nginep aku. Enek dang dute jere. Mondo ya sik sunat leh. Eh. Jere enek dang dute. Mbah. Nek enek dang dute nginep sampai bareh yo nyoyo. Sampai melok ngitung sang. Dulu ndak piye. Heh. Kok dune ngono teh kok? Pemirsa delok. Del nang sunat, Del. Sira pe sunat. Heh. Ayo, Bu. Ndi, Bu? Ngarep. Ayo. Ayo, Nya. Kira pemirsa lho, ganggu flash. Nek ganggu flash, burem. Ndi, Bang? Ibu. Bu. Sira pe sunat. Ya. Numpak bis. Numpak bis. Tenan kok. Kok kadene ora percaya? Percaya apa ora? Ora. Sepur ora percaya. Percaya. Salim sik. Lah kok mesil di nganu. Apa lah, Dek? Apa, Dek? Aku pentol bakar, Dek. Nggih, Mas Andi to. Wonge ora gelem medoli. Moh, wonge nyater wae. Nyater aku wonge pemirsa. Salah rokae. Tak kongkondang sunat irak ngono di engko apa nginep engko atai gak nginep nginep engko aku nganti bar nganti melak ngiteng duit e jadi wih jadi wih engko lah ya wah lah gede ini podo jadi kon sunat bareng ini di akhirnya Mas Pandi no mas iya guys panas panas guys terus bis bis iya deh masam wajah penipuan pi dia nak mtek bagus deh deh ya apa sunat tak bagus ya kenane weli do wis keri pemirsa kedah cewek guys dibuli ya nyu ya dibuli bu eh SK internet deli. Astagfirullah. Astagfirullah. Gak ada akhlak kowe. Ning pasar nganu wis kawanan to. Dhe nganu ya yani dedel kripik ya. Jajar kok jajar. Gorenge jam piro? Ya iki Mbak Sus wis goreng. Rono wis. Mbak Sus kuwi? Heeh, sing goreng. Masa? Iya. Ya wis kok tak rono kertak tak blok karo tak tak. Mbak Sus ku anyar iki. Iya. Ndang. Ndang, jare njaluk pentol Mas Pandi. Aku es. Ayo lho, wis kadung es teh. Iya. Aku es teh. Gak apa-apa, wis kadung digawekno, Dik. Lho, sepasti. Kak Roy.
Aku nenyi. Enggak salah. Kuwi lho pentole. Ndak yo. Kakak. Ndak yo. Pentole ono. Ndang. Ndang pakaro 5. Oke. Sapa Arfi ya? Ndang ah, para ini. Oke, guys. Pentolnya. Pentol adek tahu le. Adek campur pino. Oh, tahu. Apa? Sari. Gak. Gak. Percaya aku nek gak. Gak ya berarti. Ya wes gak percaya. Betul. Pakarane kok iki tok ae. Biasane akeh. Oh, iki lucu. Alah kowe males. Kowe males sah we. Kowe males sah we. Kono ndang kerja kono. Takon kerja pemirsa iki lulus dhek. Halo anak pabrik rokok. Pokoknya mau anu pemirsa mau kerja yang jangan terus. Loi, loi rupane tak sepi lo. Rupane lo lah. Pas pemirsa kita udah dia keseruan nih ya. Rene terima tuku R pemirsa. RT. Soiki lo es. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Aja lali sejar sebanyak-banyaknya di bawah iklan aja skipin terus bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Apal.